Koko Prabu Manduro, mesti ini pun anda tersakan kakiat penggali paduko, dini pepanggian matiani negari ngestino dinten sak manggi meniko. Beneh kalau nanti tinggang sambun, katingal suani pun kadang gelo pun warapudoro, merobot dini Arjuno, inggang sak manggi sambun manunggal, kalian boro soto Kurowo. Lenggah wonten negari ngestino, Koko Prabu Baladewa jagat, wasisan ing Bathara Wayah, loro jagat. Yayi ingkang sekawit ing Kraka Prapta wonten negari Ngastina nadyan deleng nyuwun pirsa menapa to sababipun dene kadang kula Werkudara menapa dene Janaka keparang sowan wonten negari Ngastina pangraosipun ingkang raka ing Mandura bombong ingkang tanpa pepindhan pangraosipun ingkang raka ing Mandura kula menika jejaripun tiyang sepuh sampun persasat kadidene kejugurukan Wukir Sari kelepaning samudra madu iki dipun sababaken angin kula semenap dateng kadang kula Werkudara menapa dene Janaka sampun keparang sowan wonten negari Ngastina kacihna lan katondo bilihan kawisipun Pandhawa lan Kurawa sak mangke menika sampun boten wonten raos memengsan sampun boten wonten raos memengsan ketitik sowanipun Werkudara lan Janaka nderek wonten ing pepanggihan ageng negari Ngastina syukur yayi syukur mangayu bagya sekti jumurung ing mekaten mugi tansah langgenga kadang-kadang kula para soto kula anggenipun manunggal lan kadang-kadang kula para Pandhawa supados sak mangke jagat menika tentrem jagat menika mboten kebak memengsan menika langkung prayogi yayi syukur menawi mekaten kula nderek mangayu bagya sekti jumurung Koko Prabu wonten dawuh sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngrayi tadhah wadana sowanipun Werkudara kelawan Janaka wonten negari Ngastina menika mboten kok perkawis manunggal kalian para soto Kurawa menika babar pisan mboten iwa semanten upami sak mangke sak pengajeng menika kawontenanipun badhe sae mbok menawi inggih saged manunggal antawisipun Pandhawa lan Kurawa nanging langkung baku dinten sak mangke sowanipun Werkudara kelawan Janaka menika awit anggenipun sami meguru Puruwita lho Meguru Puruwita kasinggihan mekaten nuwun sewu gajegipun menawi jagat menika sampun kebrebeken ngumandhangipun kadang kula Werkudara menapa dene Janaka anggenipun sampun Puruwita kelawan pandhita ing Sukalima Bapa Penembahan Durna boten kalian Bapa Durna boten kalian Bapa Durna kasinggihan mekaten namung tigang candra kepengker kula nampi suwitanipun Brahmana Anyar Katon inggih menika ing mapan wonten ing negari ngawu-awu langit begawan Dewa Wisa ingkang sak mangke sampun kula Sri Nugroho kula kabriwado kula paringi pangkat minangka dados pujangganing praja Ngastina inggih mereka bapa Penembahan Dewa Wisa ingkang badhe agelar ngelmu-ngelmu lahir tuwin batin dateng kadang-kadang paduka soto Kurawa ngumandangi asmaning sang begawan Dewa Wisa ingkang sampun mapan wonten negari Ngastina menika kapireng dening kadang kula Werkudara menapa dening Janaka sak mangke Werkudara tuwin Janaka badhe nderek Puruwita kelawan begawan Dewa Wisa wela dalah jagat Dewa Bathara Yai Prabu wonten timbalan menapa dipun keparengaken kula badhe sarembak kalian kadang kula pun Werkudara menapa dening Janaka kula semanggaken Werkudara Baladewa kakangku piye apa dene sira kadangku Yai Arjuna kula wonten paring adawu Koko Prabu. Gusik, aku tak takon karo sira, kadangku sak kloron apa pancen kepara nyata yen to sowaning si adi sak kloron negara Ngastina iki. Mung kepengin Puruwita kalawan Penembahan Dewa Wisa, ya kuwi pandhita anyar ing mapan negara Ngastina. Wah, pancen bener mangkono. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Werkudara, ana dawuh mopo? Aku tak takon karo Dimas Werkudara. Moro gage wangsul ana pitakoning pun Kakang kanthi pertitis. Lah kok dadi si Adi suwita karo pendhita. Mongko si Adi durung ngerti jero cetheking ngelmuning pendhita iki mau. Mongko tumrap kon Kakang ya bener, wong meguru kuwi aja diwatesi akeh ing yuswa. Waton isih tumangkar budine, isih iso tumangkar pikire wajib gayuh ngelmu ingkang sak dhuwur-dhuwure. Nanging wong gayuh mekmu mau ngono ana prak titimongsone sarta ana ingkang kudu dilakoni
sing kudu dilakoni perkara apa? Siji. Si Adi kudu tepung karo pandhita ingkang bakal mbok sewitani. Angga loro. Si Adi kudu ngerti marang jero cetheking ngelmu pandhita mau sebab jaman saiki akeh wong sing serbane putih, ketune putih, nanging pakartine sak isoring dramaan. Senengane adu kono, adu kene. Lelambaran agama suci ning sejatine ming bakal mbebutek kahanan katentremaning jagat raya. Kuwi pirang-pirang. Mula aja sak kepenake dhewe. Kowe milih gurumu tinting ana, gurumu ki bobote sepira? Yen pancen ngelmu karuwe migunani tumraping uripmu, suwitan ana sak karepmu. Ning yen pancen gurumu iki mengko ming bakal mbebudhek banyu bening, sarta ming bakal menehi ngelmu, ngelmu sing sejatine bakal njlomprongake uripmu, ora perlu mbok suwitani. Wah, iya. Saiki aku tak takon karo kowe. Wis suwe lemu tepung karo Dewa Wisa. Mergo entuk dawuh Duryudana kakangku. Ingkang paring dawuh yen to ngelmune Dewa Wisa pancen iso dijagake nggo sangu nggone napaki urip. Menapa ing dipun dawaken Kakang Mas Jodipati menika kepawara nyata, Kakang Prabu. Mila tumuli kula kaliyan Kakang Mas Jodipati sesarengan sarembak suwita dhateng pun begawan Dewa Wisa. Menapa menika kula tindakaken menika lepat? Lho, perkara kleru kuwi ora. Perkara kleru ora. Mergo aku wis kandha karo kowe to. Yen kepengin suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu sing arep suwitani. Ukuran dhisik jero cetheke ngelmune gurumu mau. Apa wajib mbok suwitani apa ora? Lah yen kowe suwita karo Begawan Durna dan Pendhita Durna kuwi pendhita kaya ngene, nuwun sewu, ora jeneng aku nyacat karo blegering Begawan Durna. Ning pancen kondang pandhita monyor-monyor, Durna kuwi ora duwe ngelmu kebatinan. Bapa Durna kuwi ora duwe kawruh babakan kawedan. Nanging Begawan Durna kuwi duwe kawruh babakan kasekten. Mula dinding ngono. Yen kowe kepengin babakan ulah kasekten suwita karo Begawan Durna. Yen kowe kepengin ulah kebatinan, Werkudara, nggih. Kowe duwe mbah sing ampuh ya kuwi Eyang Saptawarga, Eyang Wiyasa. Yen kowe kepengin ulah kebatinan kowe kuwi duwe kadang sing ampuh ya kuwi Yayi Prabu Ndarawati. Kurang pinter apa ing bab ulah kebatinan? Lah kok dadi ketayalan tekan negara Ngastina ming butuh suwita karo pendhita sing ngawu gawar ngawur durung karuan dingerteni sarta durung karuan dititik bener lan lupute ngelmu mau. Rungake Werkudara. Kowe iki senengane wis suwita karo aku kok suwita karo guru liya ki tegese kowe nyepelekke karo gurumu sing pertama. Ora jeneng aku ngilang-ilangke karo Durna bapakku. Nanging tumraping Werkudara, sapa wae sing wis wajib madeg guru lan wis wani madeg guru, kuwi wajib disuwitani. Tumrap aku ngono. Lho, ning ya bener lho anak Prabu Bawardewa ki ya bener. Yen kowe arep pengen suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu mau. Yen kowe pengen suwita bak olah kasekten kowe kurang sekti apa ta Werkudara? Bebasan tinatah mendhat jinara menter itu mbak botong sunduk kutung. Yo. Kabeh ngelmu-ngelmu saka aku. Terus saiki kowe arep peguru perkara apa? Hm? Are meguru perkara apa tak takon ngelmu kebatinan. Wis akeh sing mbok duweni, ngelmu guna kasantikan wis akeh sing mbok duweni. Ngelmu apa-apa wae wis mbok tak paringake karo kowe kok isih kurang. Durna bapakku, yen ngono ketok yen to kowe meri, yen to aku meguru karo Dewa Wisa. Lho, ora meru kaya ngapa ta? Aku ki wong sabar, wong ikhlas, ora meri, meguru, meguru. Engko tak tontone entuk-entuk amu apa? Apa pancen entuk-entuk amu ki barang sing apik? Yang ditanding karo ngelmune Begawan Durna kaya ngapa mengko tak deloke jero cetake ngelmumu sing diparingke karo Begawan Dewa Wisa mau. Yo. Nuwun sewu, ora Bu, wonten dawuh Yai. Kula suwun samangke sampun ngantos wonten panyokrobo ingkang boten sae tumrapipun Begawan Dewa Wisa. Menapa dipun keparengaken dinten samangke bapa Begawan Dewa Wisa. Kula aturi sak pejagung kalian Kakang Prabu Baladewa. Malam menika langkung prayogi. Kula selak kepengin nyumur iki kados menapa to? Wah, wujudanipun Begawan Dewa Wisa ingkang wonten suwita wonten negaring Ngastina tumuli paduka paringi kanugrahan. Inggih menika pangkat pujangga. Lah kok ngedapi-dapi temen. Monggo mriki menika sampun wonten pujangga ingkang ampuhipun kegila-gila inggih menika bapa Begawan Durna. Kula semanggaken bapa Remban. Ana dawuh mopo nggir? Menika Koko Prabu Manduro badhe sak pejagung kalian bapa Penembahan Dewa Wisa. Apa mbok lilani? Sampun kula lilani. Purba wasisa kula sumanggaken dhateng paduka bapa Penembahan Dewa Wisa. Jaluk wektumu sedhela aku tak sebak sak pejagung karo Ratu Manduro Yadiryudana. Kula sumanggaken
Andra ingkang pesitorum kasiring samirono mri om sekar katung om na kandanyo oh in maweraras retnaning driya oh sewu apa sampeyan kuwi ingkang jejuluk Prabu Baladewa sinuwun yo panjen aku ingkang aran Prabu Baladewa apa kowe ingkang peparab Begawan Dewa Wisa aku Begawan Dewa Wisa kosek aku tak nyuwun pirsa karo sampeyan yo perkara apa anak Prabu Duryudana kuwi ratu sugih brewu mlegedhu mongko derajate ora ana ingkang padha tak timbali karo aku basa mlipis mongko nggunakake tata krama lan unggah-ungguh kabeh sing padha lenggah ning kedaton Ngastina kene yen to tak timbali basa apa negara Mandura kuwi ora ana wong tata krama ing atase kowe durung tepung karo aku kok kowe ora basa karo Begawan Dewa Wisa kusik kusik aja ngawu gawar ngawur yen kowe ngarani negara Mandura kuwi ora ana tata krama kuwi kleru nek neng nggon aku kuwi malah akeh tata krama. Monggo neng nggon aku kuwi ana saloka. Yen kowe kepengin dibasani kowe mbasanana. Yen kowe ora kepengin dijiwit aja jiwit. Yen kowe ora kepengin ditabok aja nabok. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe tepung karo aku pisan wae ora basa kok aku ora basa karo kowe iki. Kowe iki apa aku tak takon. Wis panas suasanane wis. Coba aku tak takon. Yen kowe kepengin tak basani kowe mbasanana. Monggo kowe ndangu karo Baladewa kowe tanpa basa kok. Aku kon basa karo kowe iki tata kramamu nggon endi? Nggonmu nggoni minangka dadi brahmana nggon endi aku tak takon. Ya wis dicupet semene wae. Ora usah didawak-dawake. Mergo ya ngersak ngertiku sapa ingkang lenggah ana ing negara Ngastina iki kabeh padha ngurmati kawan pujangga Ngastina sing anyar Begawan Dewa Wisa. Gusik kowe ngaku yen to padha ngurmati karo pujangga anyar jenenge Begawan Dewa Wisa. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe ngerti ora derajate Baladewa nang kene iki apa? Derajate Baladewa nang kene iki minangka dadi pengayomaning para sata Kurawa. Aku kuwi pengayomaning gawe Prabu Duryudana. Yen ditonton babakan derajat luwih dhuwur pengayoman mangane pujangga. Ning kok kowe ora basa karo aku? Iya iya wis aku kleru. Wis ora usah mbok teruske aku pancen luput. Ning gandeng wis kebacut ngoko ya wis ora usah dadak didandani iki supaya luweh rumaket antaraning aku lan sliramu sinuwun yo sakarmu aku manut pancen bener aku madeg brahmana yektine sowan ana negara Ngastina kuwi ora kok duwe gegayuhan ora duwe gegayuhan nanging pancen aku duwe niat sarta duwe panjangka ingkang mestine sapa ingkang ndak aturi babakan panjangka kuwi iki mestine bakal paring pangandikan yen to aku brahmana ingkang tansah kepengin gawe tentreming jagat raya. Gegayuhanmu apa? Gegayuhanmu aku tak weruh. Sepisan aku ngudar ngelmu kalawan para sata Kurawa ndungkap angka loro. Sinuwun derajat pangkat ing Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Kuwi persasat gawe horeking jagat. Apa to sababe dene aku matur yen to gawe horeking jagat
tanono liya kejaba mung negara Ngastina. Ngastina iki ingkang dadi regejegan. Ngastina iki ingkang dadi tok sumbering perkara wekasan para Pandhawa lan para Kurawa ora padha rukun tansah padha bentak sirah duwe rasa memungsuhan disababake saka apa? Ya saka negara Ngastina. Mula nganti dewa ngucap yen to besok purnaning jaman Kurawa lan Pandhawa kuwi yen to ana peperangan gedhe kang sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Loh, sinuwun. Aku gagas perang gedhe mau gumana musik ana ing paningalku kaya ngapa to? Wong sing ora ngerti kentang kimpuning lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyok ing aradan. Kawula cilik kang ora ngerti perkaraning Pandhawa lan Kurawa padha mati sia jroning peperangan. Bakal pirang nyawa ingkang dadi banten, dadi korban sia jroning Bratayuda. Mula tumuli aku angayam wana kekalangan maloyo ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina. Pancen niatku suwita marang Prabu Duryudana. Syukur bagi aku bisa dianggep dening Nalindra Ngastina. Keparenging Gusti bareng aku sowan ning negara Ngastina malah pinaringan derajat pangkat aku minangka pujangga. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan jarakan kanthi srana aku dadi pujangga Ngastina kabeh gegayuhanku mau saya cedhak. Ya kuwi niatku ingkang bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda aja dadi. Bratayuda kandheka mung tekan dudungengan wae. Bratayuda kandheka mung tekan pangucap wae aja kababar dadi kasunyatan sinuwun. Gusik. Gusik. Aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kanthi pertitis. Iya. Aku tak takon karo kowe. Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing digawe para dewa. Dewa kuwi sing nitahke para titah. Dewa kuwi sing nitahke para titahane kowe, aku lan kabeh kang padha lenggah ning Datula iki padha urip. Kuwi sing maringi para dewa. Lah kok dadi kowe jalma menungsa lumrah kok arep murungke kodrating dewa kuwi aku tak takon. Apa kowe iki ponakane dewa apa piye? Kowe iki prunane dewa apa piye? Ora jeneng kaya ngono, ning sing jeneng titah diwenangake mbudi daya. Pambudi dayaning titah kuwi ora bakal iso mirdadi marang kodrating jagat. Kabeh mesti bakal kelakon. Yen kowe duwe gegayuhan bakal murungake Bratayuda kuwi tak arani cecak nguntal cagak cibul gayo mulan ngutung ngitung lintang, tangih kelakone cepak wurunge. Sinuwun, ana tetembungan giri rusi jalma tan kena kenira. Aja manut karo tetembungan. Wong urip nang alam padhang nek manut karo tetembungan, wong mau ora gelem mbudi daya. Anane mung sumendhe marang tetembungan. Ngene sinuwun. Saiki aku tak nyuwun prisa karo sampeyan. Yo. Kowe arep takon apa? Apa sekirane nek Bratayuda dadi kuwi sinuwun Mandura seneng. Yen to nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha bentak sirah, nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha regejegan. Mongko kuwi tunggal kulit daging, tur kuwi isih sedulurmu dhewe. Panjenengan minangka dadi piyai sepuh yen to nyumurupi sanak kadangmu padha bentak sirah kuwi sampeyan minangka wong tuwa rasamu piye? Yen kowe takon karo Baladewa rasaku mesti ora bakal mentolo. Sing jeneng wong tuwa kuwi pengin nyurupi anak putune padha rukun. Wong tuwa kepengin nyumurupi anak putune padha tansah sih sinian siji lan sijine. Aja nganti ana rasa gejegan. Lah kuwi tegese sampeyan iso menggalih kanthi ati ingkang bening. Nanging sabab apa sampeyan nyebutake yen to gegayuhanku mau ibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayo wulan uta ngitung lintang. Yen ngono sampeyan pancen duwe niat jarak dadining Bratayuda. Sampeyan duwe niat kepengin nyumurupi dulur-dulurmu padha taker marus milang tatu nganti oncating nyawa ana ing Tegal Kurusetra. Nuwun sewu. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Apa kaya ngono dianggep wong sing tresna karo sedulur-sedulure? Gusik. Kowe iki jane dong ora to? Bratayuda kuwi apa? Kowe iki jane dong apa ora? Bratayuda kuwi apa? Bratayuda kuwi ana sing nyebut Bratayuda, Bharatayuda, ya Brantayuda. Katelune mau ana teges dhewe-dhewe. Tegese apa? Bratayuda. Brata kuwi laku, yuda kuwi perang. Perang sing mawa tatanan. Jroning Bratayuda kuwi kok bakal katitik sapa sing nandurala wahyuning bakal sirna, sapa sing nandur becik mesti bakal katitik. Ing kono bakal dumadi sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ngilih bakal ngulihake sarta luaring punaki. Jroning Bratayuda mengko bakal katitik sapa sing watak yangkara budine Candala bakal ludes keles tanpa sisa. Kuwi Bratayuda. Dicatet.
Barata Yudha. Barata wis ngarani Yudha kuwi perang. Perange Turas Barata. Eyanging Pandhawa lan Kurawa kuwi biyen ana randha ing jejuluk Prabu Barata ing Yasa Negara Ngastina. Banjur Bronto Yudha. Bronto kuwi asmara Yudha kuwi perang. Asmara kuwi Bronto tegese wong sing gandrung karang kasmaran, kamukten lan tumindak ingkang apik lan tumindak ingkang becik. Dadi kabeh mau ana tegese dhewe-dhewe. Jroning Bronto Yudha kuwi engko bakal dititik sapa sing tumindak ala wayu ning bakal sirna, sapa sing becik mesti bakal katon. Jroning Bronto Yudha iki mengko bakal mbabar jagat anyar ing kebak katentreman, ing kebak karukunan, ing kebak kamanunggalan. Yen Bronto Yudha iki mengko ora dadi, tegese kowe pendhita sing bakal numangkarake angkara murka budi candala ning jagat raya iki. Wah, perkudara rasa omong, rasa omong. Ayo, Kang Sulan. Sinuwun. Nggih. Ngene wae. Sajake alot yen to aku rembugan karo sampean babakan Broto Yudha. Perkara sampean arep nayugyani monggo, ora ya ora apa-apa. Sing wigati Broto Yudha kuwi Kurawane wis padha saguh, Pandhawane wis padha saguh, padha bakal rukun. Lah, kanthi rukun iki mengko bakal iso mbirat marang kodrating jagat kang aran Broto Yudha jaya binangun. Ya mung sampean tak aturi priksa. Nggonku bakal murungake Broto Yudha kuwi gampang nanging syarate sing angel. Lho, syarate apa kok angel? Mergo syarate aku kudu goleki wong ingkang tansah benthik-benthike antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wondene bareng tak taliti jagat iki eneng loro menungso sing tansah benthik-benthike supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora padha rukun. Siji ya kuwi wong Gombak Kuncung sing jeneng Semar Badranaya. Angka loro wong ireng Cemani Nalindring Darawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wong loro kuwi tak rangket mestine Broto Yudha bakal wurung mergo ora ana sing bakal ngicuk-icuk memungsuaning Pandhawa lan Kurawa. Sinuwun mandura. Leng kuwi panusmaning jajalanan. Wah, sajake urung tepung menungso iki. Sajake urung weruh kowe. Kowe wani ngucap yen to kowe bakal gawe srana wurunge Broto Yudha kanthi bondo Nalindra Darawati. He, Dewa Wisa. Ana apa sinuwun sajake kok sampean duka pancen tak ajangi. Aku nesu karo kowe. Lire dasarmu apa kok sampean nesu karo aku? Kowe ngucap yen to bakal mbonto Nalindra ireng Cemani ya kuwi Ratu Darawati. Lek omripanmu gaten gobokmu yen to Ratu Darawati kuwi adiku lanang. Lek omripanmu gaten gobokmu yen to Ratu Darawati kuwi adimu lanang, kowe pendhita ora tau ndelok wayang kowe tak kandhani. Wah, lah dalah wong semene iki padha ngerti yen to Ratu Darawati kuwi adine Baladewa. Lah kok kowe ngrasani marang Ratu Darawati bakal ngraket Ratu Darawati. Mbok anggap Yai Prabu Kresna kuwi dadi tok sumbering perkara mumpungsaning Pandhawa lan Kurawa. Ngilu gitokmu kowe parat. Yai Prabu Darawati kuwi mung dadi pengayomaning para Pandhawa, dadi pujangganing para Pandhawa. Yai Prabu Darawati mung tansah nuntun marang lakuning para Pandhawa supaya tumindak sing apik, tumindak sing becik. Ngibarate kaya wong ngangon sapi yen sapi arep kecemplung jurang. Yai Prabu Darawati ingkang wajib ngiring sapi mawa aja nganti kecemplung jurang. Lah kok dadi kowe malah luput ke Yai Prabu Darawati dadi tok sumbering perkara memungsuaning pendolan Kurawa. Aku tak takon karo kowe dasarmu apa? Aku tak takon karo kowe dasarmu apa? Yeng-yeng, kayak tadi kaya ngene kanane kok ya ora tak kandhani to ya. Nek Ratu Darawati iki kadange anom Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Paman, wonten dawuh. Gendel. Inggih, inggih. Sampeyan rasa kemecap. Niki perkara kula karo perkara pendhita anyar sing sajake gembelo diase kan iki. Ora negara sane nganti ku yang durung nguman-nguman dateng Nalindra ingkang utawi Brahmana ingkang sajaipun klentu anggenipun ngucap menika kula wau. Oh, ngono ta sinuwun. Ngono piye? Dadi Ratu Darawati iki pancen kadangmu taruna. Yen ngono ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Mula ta mula sinuwun Mandura kuwi tak jak supaya murungake Broto Yudha manunggal ana ing negara Ngastina. Sampeyan gawe karti sampeko. Sampeyan gawe pawadan, gawe dasar.
sing maneka warna ngendikake ento Bratayuda kuwi kodrating jagat kuwi gaweaning dewa ingkang titah ora bakal bisa miradati. Yen ngono cetha lamun sejatine sampeyan kuwi wis tidak jempol ngetek seranggon nebu sauyun karo Nalindra Ndarawati. Sampeyan ketok banget lorekmu sinuwun Mandura. Ketok saben dina sampeyan dedeku wonten negara Ngastina nanging sejatine kowe kuwi ngemuli para Pandhawa. Ngastina kene bebasane glugu ketlusuban ruyuk. Jebul murip-urip tumpringas ngicuk-icuk tunggak kemadoh ingkang gedene tan wurunga bakal gegateli kalawan ingkang nandur dhewe. Yen pancen kaya mengkono aku ora bakal wedi kalawan sira sinuwun Prabu Baladewa. Malah yen perlu kono kowe kandha karo Rata Ratu Ndarawati kon tata-tata entos dira meneh bakal tak rang bondo tangane tak krincung sikile kalebokke ning pakunjaran. Yen perlu bakal tak sirnakake. Wah bangsat elek menungso ora tatanan. Wah kranjingan saya drangap-drangap pucat-pucat petah kaya bedes sampun apa tegalan. Ndrewiri kaya grojokan. Kowe kok arep mungsuh karo Yai Prabu Ndarawati iki berarti kaya gedene timun mungsuh duren. Nadan kowe durung tau tepung karo Ratu Ndarawati. Nek kira-kira iso ngalahke Ratu Ndarawati aku meguru nyembah karo kowe sedina ping selawe tak kandhani. Ning kosok baline perkara iku ora tak ndem nang kene. Ngerti yo? Aku tak karo marang perang negara Ndarawati kabeh sing tak ucapake tak andhake karo adiku lanang Yai Prabu Ndarawati. Sinuwun Ngastina, kowe ora usah goreh rungeh penggalihmu lungger. Ora usah wedi. Nata Mandura duka kaya mengkono tumrap aku dadi pancatan nggonku bakal miwiti marang gegayuhanku iki. Kula semanggaken, Bapak Menemban. Werkudara. Nggih. Janaka, kula wonten maring adhawuh. Ora usah goreh rungeh. Pikirmu tetepno pangestimu. Kowe seneng to ngger tak tari kowe seneng to yen to pendolan Kurawa manunggal ning Ngastina. Wah, pancen kuwi pengajabku. Aja nganti ana rasa memungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Syukur-syukur Janaka piye? Mboten nemu arep barbab pisang namung menapa mengendikanipun Kakang Mas Jodipati menika kula sanget sarujuk Bapa Menemban. Syukur-syukur. Begawan Durna, wonten dawa. Baladewa wis lunga, kowe mau sajake kok sak rembug karo Baladewa. Kok kowe ora lunga? Oh, kula wonten mriki kemawon. Kok ora melu lunga? Kisah teng pundi? Nyatanipun kula papanipun wonten papan mriki kok. Kayane lho Kakang, kayane ngapa? Kayane sampean mau ketoke kok ya ora seneng nek Begawan Dewa wisa lenggah teng mriki. Sampean ngomong apa tadi, Pate? Kula niku seneng. Werkudara kali Janaka Daswita karo Begawan Dewa wisa nika kula seneng. Kula menika malah ngajajaki karo Werkudara. Werkudara saben ana pendhita suwitanana. Saben ana brahmana suwitanana. Wong kok omongane molak-malik. Dolak-balik ora penak kok dibolak-balik. Nggih. Nek ngonten sampean tetep manunggal kalian Kurawa. Oh, manunggal, manunggal. Manunggal kula nyengkuyung kalih Penemban Dewa wisa. Ngenteng-ngentengi pedamelan kula dene sampun wonten guru ingkang badhe memulang muruk dhateng pun Kurawa menapa dene Pandhawa. Nggih syukur. Ketake kok kaya mau kula rumangsa meri yen to riki niki enten pujangga anyar. Mboten, mboten meri sampun, sampun. Dipun cepet semanten kemawon ya. Bapak Menemban, ana dawuh mopo? Samenika kados pundi? Salajengipun kula nenggo dawuh paduka Bapak Menemban. Aku rak wis kandha to. Tuk sumbering perkara memungsuaning Pandhawa lan Kurawa kuwi mengeneng Ratu Ndarawati karo Semar. Lah saiki ngene. Kanggo mbuktekake lahir batine adi-adi mule padha suwita neng kene yen to lahir batin kepengin rukun karo Kurawa. Patine Ratu Ndarawati karo patine Semar pasrahke karo Werkudara apa dene Janaka. Kuwi miturut aku bab sing matuk. Werkudara? Iye. Budhalo ning Ndarawati. Yo. Aku njaluk bandane Ratu Ndarawati Werkudara. Wah, piye? Janaka aku ora iso wangsulan. Semanten ugi kula ugi mboten saged paring dawuh. Durna, kula wonten maring dawuh. Kowe
ndak dawuhi ngetutno lakune Werkudara karo Janaka tekan Darawati. Aduh. Menapa kedah kula penemban? Iya, kudu kowe, kudu kowe. Aduh, aduh. Nggih, nggih. Gusti kok ngestakaken dawuh. Werkudara. Nggih. Ayo ning Darawati ngrangket. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, aku ora mentolo lan aku ora tekan nindakke gawean kuwi. Mbok liyane aku wae. Werkudara. Piye? Iki sing dawuh penemban Dewa Wisa lho. Kaya aja nganti wangkal karo dawuh penemban Dewa Wisa. Kudu manut karo dawuh penemban Dewa Wisa. Manut ta? Wah, Kresna kakangku kuwi pepundhenku. Wiwit dina iki aja tak anggap pepundhen. Kresna kakangmu kae tak anggap yen to kuwi mungsa. Kuwi sing bakal bentek-bentekke Pandhawa karo Kurawa. Wah, aku ora iso. Janaka wae kula iki mboten saged. Kowe iki dhek kepiye to, hm? Kowe seneng nek to Kurawa karo Pandhawa do perang Bratayuda. Kowe bunga yen to akeh para korban sing padha ora ngerti kentang iki lelakon padha blasah kaya babatan pacing. Kowe bunga keluargamu padha tekaning pati. Kowe seneng sanak sentaramu padha tekaning pati. Ngono apa piye? Ora. Nek ora menyang. Ayo Kresna dirangkep. Wah. Piye iki jlamprong? Kula iki mboten saged matur. Kowe ora do piye-piye piye-piye, kok kaya rewel. Aja kaya ngono. Sing tetek tanggo tanggon. Mateni wong siji. Ning kowe rukun karo Kurawa. Lho pikiran, ning nek kowe ora gelem mateni wong siji, tetep Bratayuda bakal dadi sanak sedulurmu engko bakal ana sing tekaning pati ana ing Bratayuda Jaya Binangun. Milih endi? Milih endi, Werkudara? Yo. Aku urung iso matur. Kudu iso, kudu iso. Kudu tak aturake milih siji. Ngikhlaske nyawa siji, kowe nyelametke nyawa pirang-pirang ning kowe nyamet ke nyawa siji, kowe ngikhlas ke nyawa pirang-pirang. Petungan. Ya wis. Wah, mengku sing ngomong kudu aku. Mengku sing kudu paring pangandikan Durna. Piye to kuwi? Kok malah diwolak-walik iki? Aku ki meng ngetutke, kowe ki sing ngrangket Kresna, ora kok aku sing ngomong. Ora bakal tekan yen to matur karo Kresna kakangku. Aku gelem angkat yen to Durna sing paring pangandikan karo Kresna kakangku. Monggo sing temandang aku. Loh, nek aku sing ngomong tegese sing ngrangket Kresna kuwi aku. Wah, gelem ngono ora gelem ya wis. Serasa mangkat nek ndi-ndi. Durna, kula wonten maring ngadhawu. Apa sing dikandhakke Werkudara mbok ya mbok lakoni. Kula sing kematur. Iya. Wis ta Kakang mingkari ngendika Kresna kowe tak rangket. Ngontene rampung kok dadak tekan kono-kono. Wah, sampeyan ora ngerti kok debate. Kresna niki mesti jajar sencaki. Ora. Nek nganti kula matur Kresna kowe tak rangket. Kresnane rong paring dawuh sencaki bres bres bres. Modar kula. Pun mboten sawedi wong enten Werkudara kok. Werkudara harus nyaki kalah cepet. Werkudara niku gedhe, alun-alun glondeng, glondeng. Sencaki wis jejejejejejes. Wis menjuto lagi bisa Werkudara. Jawatir. Mengko yen bungkik bakal miloro kowe aku sing tanggung jawab. Tenan? Yo. Mengke kula ingkang badhe tanggal jawab bapa penemban. Temenan? Nggih. Nang nganti ngapusi dicenono lho, kowe tak ajar dhewe iki. Ora, ora ngapusi. Wis, nek tenan aku sing ngomong. Kresna, kowe tak cekel, kowe tak rangket. Engko nek sencaki wis mlintir brengos terus tok junjung wae tok buang ning jaba. Yo. Nuwun kula nyuwun pamit. Menawa Tuan Durna bidal sakmenika. Bidal sakmenika kemawon mangke mindhak kedalon. Nggih. Nyuwun pamit madhal pasinan Werkudara Janaka mangkal ayo. Yo, ngestoke dawuh. Duryudana kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Penemban, penemban Dewa Wisa kula nyuwun pamit. Iya, Durna sing ati-ati tak arep-arep praptamu ning Ngastina nggawa bandaning Kresna. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Bopo penemban Dewa Wisa aku njaluk pamit. Iya, Werkudara sing ati-ati. Bopo penemban kula nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga dikawa muga-muga kasembatan penjangkangmu ya ngger anakku sakloron Werkudara Janaka. Thank you.
Ger. Wonten dawuh menembah. Dina samengko wis bakal ana trontong-trontong pepadhang gegayuhamu. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya mekaten monggo kula kanthi manjing salebeting kedhaton. Kembul bujana Ndrawina wau menembahan. Iya iya, kuwi luwe prayoga. Pati Sengkuni kula wonten dawuh menembah. Budhana sangganing para sata Kurawa memanuki lakuning Werkudara padene Janaka. Yen manjen prapta negara Ndarawati tegese bocah loro mau mestu padha marang dawuhku. Inggih. Ning yen to mandeg dalan ora mentala mateni Kresna utawa Bondo kelawan Ratu Ndarawati. Ora usah dadak walangati kroyoken sak Kurawamu. Aku ora kepengin meruh uripe Werkudara padene Janaka. Ngestaken dawuh Paduka penemban. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik bawan. Wonten dawuh. Babar pisan budhanu kang padha sing ingsun kundur ngedhaton. Kawula ngestaken dawuh. Parmadhal pasilan sing ati-ati sampun kados lari alit paman loso jener. Miwang sukmono madil luwih ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Upadara. Nun sewu Kakang Prabu. Adamel kaget sotaning manahipun ingkang rayiing Ndarawati Paduka rawuh wonten ing Prajing Dwaraka. Kakang Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna tak tampa. Adiku di adiku Yai Ratu Ndwaraka ndak tampa sira si adi atur pangabekti lawan Kakang ora liwat. Pudyastawaning pun Kakang tambah ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Kakang Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu. Setyaki tak tampa. Ora liwat pangestu nipun Kakang tambah ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Kakang Pati Udawa ndak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pati Udawa kaya surakara kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndarawati. Koko Prabu, nggih. Sumengko pengawak bojran damar sasi gita anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptaning pun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negari Ngastina? Ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Paduka menika menika dados pengayomanipun para sata Kurawa teka Paduka paring dawuh keplajar saking negari Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya, Yai. Waktu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndarawati tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Paduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina, batinku nalika aku prapta ning Datulaya. Adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen ana rembug ing wigati lah kok jebul. Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Kakang Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kalian Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten nam menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka, Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara garis itu marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kelawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun Kakang, jangkaning dewa kuwi ora bakal bisa diwiradati. Nadyan titah kaya ngopo, kekuatane ora bakal bisa miradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika Paduka.
Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwe-luwe. Bareng dheweke tak takoni. Dasarmu apa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun Kakang. Tundone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake, Bratayuda iki bisa diberat. Lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna margolayu. Mergo menungsa mau ingkang bethik-bethike Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa lawan pun kadang wing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau nalika jaba amung adiku lanang Durawati ing ngangka loro Semar Badranaya. Kresna iki kudu bab sing endreng nang iki perkara sing abot. Nitik marang wujudaning Dewa Wisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yudha. Mula yen to nganti ana apa-apa, si adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si adi bisa diblethuk dening para Sata Kurawa, gedene si adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kulo namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten ing alam Padang menika, namung dagang tuna andum bathi, yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa, tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi sak mangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti, srana medal margi menapa kemawon, kulo namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu utusaning adil. Ingkang bakal paring dalan kasampurnaning jadi. Mula waktu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkorane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Durawati bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina. Kresna dereng paripur sami mbawacana kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Hari Werkudara Iwah Raden Janaka Kagyat Kadrukasanata Durawati wau. Boten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Ah, kandhap blekuduk swaru gembal Sumaranti, Sumaranti, hawela, hawela. Tansah pinaringan ing kawidadanan ing sami kula sowan kula, Nger. Kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima, inggih Penemban, kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Yo, slamet. Arjuna slamet. Iya iya inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidadan ning sami kula bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestuku tampanana ya Dimas. Inggih kula pun dinggo jimat. Bawa Durna wilujeng. Oh inggih inggih mbok ampun kados ngaten to Nger. Wong sing jeneng Daya kok ling bagake nganggo getak kira ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek wilujeng ge syukur. Oh inggih inggih. Wis deg-degan aku rene. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu Wilujeng syukur. Koko Prabu niku sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung mengarep boyong karo sira Yayi Prabu Durawati. Sing ati-ati, sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti, Senjaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya ya Senjaki tak tampa. Senjaki. Aku kok ora tok bagekke Senjaki. Bapa Durna wilujeng. Oh iya slamet-slamet syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem ayem tentrem. Nggih. Ngono ya Senjaki, sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapa Durna mboten. Kulo ngabekti kalian panjenengan. Syukur, syukur. Ayem aku. Bapa Penemban, wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negaring Darawati? Ah, menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangandikanipun bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin rumiyin. Sampunika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli sak mangke
mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewawisa. Oh, ngaten nggih, nggih. Kersanipun adhi kula kekalih menika menapa? Ah, menika ngaten, Ger. Werkudara kaliyan Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewawisa. Kacariyos Begawan Dewawisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Ger? Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae penembahan. Ah, menawi sae Begawan Dewawisa menika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka. Menika ngaten. Saratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal. Pinuju ke kalih. Kalih tumuju wonten ing ngongkos tunggal. Ing antawis wonten setunggal kalih kalih menika dipun gabung dados tiga. Sing hati-hati, sing hati-hati. Kok Prabu kendel? Ya ya iki aku kuwatir nek ati Siadi iki kok ora prayitna kok dibethok karo Begawan Durna. Kayane omong iki nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih, Koko Prabu. Setunggal saratipun menapa? Setunggal saratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok, Nggih. Menapa malih kok di mboten dipun bolak-balik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene? Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba si Adi matur karo Upun Kakang, syarate apa urunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro Bapa Durna sing arep mendika. Wo Trandala iki malah dikeke wong tuwa. Oh, bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka Janaka kowe matur Janaka sarate loro matur marang Kakang Mundurawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika istripun setunggal. Inggih menika mboten sanes kejawi anu. Anu apa? Inggih. Menapa menika mbok menawi umpaminipun kados to. Iki amang ngapa kowe? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara, sing tekan. Kowe iki satriya lho, kowe matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gak diomong. Gek domong syarate loro ya. Oh nggih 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 kula badhe matur. Bawa durung ngendika? Nggih nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih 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 nggih. Wis omong. Aduh Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane? Wah, gek omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal inggih menika kedah bondo ratu cinema. Ingkang ireng cinema. Bapa Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iki menika Nalendra ireng cemani iki mboten sanes kejawen nang paduka anak Prabu Ndarawati. Ingkang angka kalih kedah syarat srana iki menika sampun Semar Batara kedahipun bonto wonten negaring Astina. Mangga rumiyin. Nalendra ireng cemani menika kula mbok menawi kula namung ngaturaken Nalendra ireng cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos nggih. Eh syukur Ger, syukur. Nah ngaten panjenengan tresna kalian para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa kan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bapa Durna. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe mriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel? Lho, sinten undangan dereng wonten kok nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewawisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing ngatasé pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewawisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewawisa kula menika
mboten kok pitados sak wetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondangipun. Lah wong kondangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Nger. Panjenengan menika kados ngaten. Menika kula namung ngestakaken dawuhipun Begawan Dewawisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngrudha paripaksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka, inggih muridipun Dewawisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe iso meksa pun Kakang, ayo mara gage peksonen. Ayo, aku peksonen. Bandanen tanganku krincungen sikile Nata Ndarawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndarawati? Ayo coba wae piye? Dicoba wae piye? Yang mancan kue kurang sekti rumang samu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yang kong loro kurang wong telu babar pisan. Angkerimin, kula mboten tumpet-tumpet lho nggih. Kula menika menamung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, wow, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Owo. Kowe iki janjane ngerti ora to? Hmm? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lahir lan batine. Apa to tegese bening lahir lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lahir lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kutung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewawisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku ning ngarepe Dewawisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewawisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayangan crita karo Dewawisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Hm? Janaka, kula wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita lho. Hm? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tautate dadi pendhita Begawan Ciptaning ngarga Kilasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe suwita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge durung karuan ngelmu iki sing tak goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing bengkanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna, Kresna, kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka, tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengen wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak pestekke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa iki ming Nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewawisa. Yen Nata Ndarawati iki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Oh, lole, lole. Kentos walu gimbal moncong mana dunan cungkul mana dunan cungkul mana jamah bebek dan sapi ceruti. Cocok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono, sirna Nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sama. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkelangku andane model.
Kula mboten mentala Kakang Prabu dipun. Kuwi manuman kados mekaten bener, kowe iki Senopati. Sapa sing arep nangkap marang Yai Prabu Kresna? Kudu tak singkirke. Iki Setyaki. Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Hm? Sing ngakon kowe Jata Sedurna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok jotos. Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake ali Begawan Durna dipun umanuman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kakang Prabu, nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omongi jeruk piye bisu piye. Neng menika perkawis kula kan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajar Setyaki mawon ndonga ndi? Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Dorowati. Kok diarani nglangkungi panguwasane Ratu Dorowati nggon apa? Sampeyan kok ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur, kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kuwi Jotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasane Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Jotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora dadi ora kena dadi dasar. Mboten nggih nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Jotos. Nah, sip ngono kuwi srawuh. Ketok bres. Lah nggih. Kakang Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut peras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi? Aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe Jotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Iki. Ora kena. Iki ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malah kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku rung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sedhiko wis tak kedhawu. Apa kamane? Syukur. Ketrucut omonganmu. Mulai edan iki. Aku kimi ngomong upomo aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kok ming upomo kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki iki wong cakcek satriya sing tanggap ing sasmita. Tanggap ing sasmita. Yus ben ora apa-apa. Eh, Jatosi terus lagi. Kakang Prabu, ngopo? Menika wonten negari pundi? Dorowati. Sing dadi ratu sapa? Ha situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk-entuk, ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwodasina arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kura sing arep dibonto sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibonto aku ora apa-apa kok sampean ora dibonto kok bingung iki ngopo? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nang nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng Setyaki. Setyaki aja kaya bocah cilik. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok dhewe itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to?
Mboten pripun-pripun. Lho. Kon Joto Sidurna. Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana kok brubut mlayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ngono, seksine ana. Kok Prabu Kendel, ora perkara meneng. Nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok sandane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga, aja. Ya wis aku meneng. Sing krungu ku ngono kok. Kowe Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku iki omong upama kok ora kok tak kon jotosi. Lah aku ora krungu upamane aku ora krungu. Kok Prabu Kondur mriko. Omong. Wong ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena. Nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani cangkleleng. Wani. Wanun. Wani tenan. Wanun. Lho, padake Senopati Ndarawati ki wong biye-biye, wong cepete. Setyaki Senopati mesti tantang karo Werkudara Janaka kuwi. Ah, kecil. Iki, ha iso. Rumangsaku kok kaya tumben tok tutup to. Kok Prabu lenggar do mburi? Yo. Lho, mriku maju. Oh. Kok mburi kok malah maju ora? Wani, kowe wani. Wadon. Nek wani Werkudara Janaka petoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trimo. Nek pancen wani petoke. Sendika, wis tak kedhau. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Arep cilik mung wong gedhe tonton menang sapa. Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Lah iso wani wadah iki yo ngawur kok seneng ora. Werkudara karo Janaka musuh Setyaki lho karoan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakale mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Katoke kala remotrok-motrok kowe. Yo katokan wis. Ditonton mawe yo. Ayo didelok menang sapa. Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Kaya kowe, kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sapa sing wani jempalani kalahan Bapa Durna? Mungsuhe Janaka, nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna. Nyuwun pangapunten menawi ingkang ngrayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh. Ning kula kudu isa ngayomi karo Nalindra Ndarawati merga kula Senopati. Yen pancen kowe isa ngalahke Janaka ayo. Neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pangapunten ora sandhatak walangati Setyaki ketokno kasudiranmu cah bagus. Thank you.
apa? Janakarta kapak e. Bari kula banting, banting kowe. Apa enake dhewe ora? Kose Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun. Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro. Siji ning Natandrawati, siji ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani Milara, kowe padha karo Milara kadangmu ing Ndrawati. Waduh. Lajeng angin kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kose to iki ora mutu, carane kaya ngono kuwi ora mutu, tegese ora adil. Setyaki dijotosi sampe nae dhewe kok Setyaki arep bales kota pengen iki piye? Nuwun sewu to, Kakang Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Anjo piye? Oh jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokoknya ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ini nek karo Werkudara sak karepmu, maleso sak karepmu. Ini nek karo Janaka aja males. Menawi kaleng Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kaleng Kakang Mas Sarjuna ora kena males. Dasundi. Suramutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku kuwi opo dadi kowe aku wegah kok kaya ngono. Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi? Gelut ora entuk males iki cara ngendi? Lah muni menika. Nek cara aku diwales ora apa-apa, wis ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku wis ora masalah. Mun padha karo kowe kok ora padha karo samajengan. Surabaya sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Ndrawati ora apa gelut ta dadine peraturan iki gelut ora ngendi. Lho blas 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 ngono blas ana nganem bus kok ngantur bus ngono aman dadi penaban nonton ora aku ora blas ora aku ora ngendi. Kakang Prabu kendel. Aku ora iso nek kowe meneng. Mergo kowe ora adil, Setyaki ora entuk balas. Nek karo Werkudara entuk balas karo Janaka ora entuk balas ki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk balas. Wis kono majune. Lho, lah iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho, piye to iki? Senjangi ora entuk balas ku nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndrawati. Kula kula nyuwun pangestu Kakang Prabu. Upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ra mutu kok. Ora bener nek carane kaya ngono kuwi. Setyaki iki Senopati. Senopati kon gelut kok ora entuk bareng iki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Menawi wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten salaminipun Gejang Kula. Mugah aku gah Senjaki aja omong kaya ngono. Mbah Senjaki kuwi aja ngucap kaya ngono. Nyatanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Kakang Prabu Ndrawati supados kula pejah wonten ing pabaratan Kresna. Aduh ngono lho Kresna. Mbah ya ta wene kalau jangan Senjaki bales. Kowe aja saklek-saklek kaya ngono. Kawate kasilawane ana kuwi. Nun sewu panjenengan iku Baladewa apa Petra? Kok nembene iki lho kula ngertos nangise Baladewa kok padha karo Petra, Petra ndasmu. Kok Prabu kula menika ratu lho, kaya lho Secak iki lho nangis brebes pilih iki. Ora entuk bales iki carane piye? Sambut. Dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu Kakang Prabu, Kakang Prabu Ndrawati. Menawi wonten lepat kula, salaminipun lagi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kulo badhe pasrah. Sama wi kulo pejah wonten ing pabaratan kulo ikhlas. Setyaki. Wah, Kresna banget ten kowe. Kowe iki dadi ratu ora adil. Ditangisi malah minggat. Menung sapa? Ayo. Aja meneng bae. Walesen Janaka. Njaluk mati cara piye? Mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake.
Sendaki dituduki kaya ngoloe mesake. Diseret kan mriki. Dijawelken mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, kan mriki. Ha, tegese ana kaludangan. Tak gawane rene. Wonten dawuh. Ora sah dieman, ora sah dimesakake pancen iki pagaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh kok Prabu lenggah. Yo yo. Setyaki, wonten dawuh. Aku iki tresna karo kowe. Iku yo sayang karo kowe. Malah medeni suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kowe? Wong kon gone ning kowe tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekan ning pati, kowe tak paringi ngambil. Menapa? Sekar cangkok Wijaya Mulya. Hestu napa? Lho, tenan kok mbok jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer. Ning aja males. Oh iya, mboten apa-apa. Yo. Lho kok malah kaya mbanggula cupa-cup. Kowe tak jotos tenan lho. Mbanggula-mbanggula. Iya aku tahu tuku wisata tahu tuku ngene iki. Wis tahu tuku ngene iki dimotro dalan. Menika sekar cangkok Wijaya Mulya kok mbanggula cupa-cup den kowe apus. Wis gek dipasang ning kancing gelung. Iya ngisuaken. Ha. Wis kono maju wae. Kowe dikampak-kampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku pancana kok ora ngrasake lara. Mangkat tos dadi iki. Iki sudah kedhawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mesem dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh Senjaki. Lho, apa mentas meguru anyar mboten perkais meguru anyar. Kula aturi ngetok-ngetok kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Mati dening aku, buri. Gondodo. Kacarios Raden Janoko menika kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kaya aja drangap-drangap Setyaki. Ketiban pusakaku sirna merga layu kula ikhlasaken nyawa kula ikhlas karo patimu mboten ikhlas sebab menapa tibani pusaka curiga jebol dadamu monggo keris kaya ngono nyo mati dening aku nyo sirna merga layu kula aturi nyobi. Melayu gila karo kowe dasare Janaka kejireh lho gowo pusaka ditamakke nang awakmu ora apa-apa kula aturi nyudit nganggo kuku Pancanaka ora minggu nyudiki gudik wae setan wah deplok dadamu monggo lagi nyobi. Thank you.
Kulana tinatah mendat Cirono Menter tinobat bengkong silgo utoba. Bagus, bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werku dolo kok junjung sikile siji gledak. Sajae kole bunga banget, bunga, bunga. Merko aku iso mirang-mirangke jano karo werku dolo ki rasaku seneng. Nggih. Setyaki, wonten dawuh. Wis marem, dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngino. Lah kok durung marem? Diamperang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kau keris, malese suduk kau keris. Nanging ngongasake nggone ampuh ora mati ora loro. Tetep ora dileleng. Bener kowe, heeh. Oh sira mati kok mung kon apa? Mung glelengan tok ora wani bales ki. Kamu lo dong ngerasani senjaki rawani jotos karo kakang nih. Nek ora aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos? Pengen. Kembangnya balik ke sik. Mangke menawi glebon jotos kok sik engko mengko mengko. Urung rampung kok kon balik ke piye? Urung rampung sik lagi. Dereng. Nah, durung rampung kon balik ke engko tak ijoli kembang sembojo. Ku senengane kok werna-werna. Nah terus kowe bareng mulo badhe males. Malesa. Estu. Kose kose kose. Kusik aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Perkudara, aku ora trima kaya adikku sing tak tresnani. Lho, lha kok lha terus males piye iki? Sing jotosi Janaka karo Perkudara kok kon males apa? Etungono ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. Oh, Prabu menika guyon. Ya iya Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki malah jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten. Setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng, anu. Setengah mati. Ah iya, wis tak kandha. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira linjotos, Werkudara ping pira linjotos diwareske Durna. Men kowe marem, ku ndak getun atimu. Wis tak kandha. Matane. Teko kok sirah dulungke monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan Senjaki, ayo wani jotoso kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi ya wis ben sampeyan durasa ngerti. Limo. Mundake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo. Wolu. Selawe seket loro 114 ayo waresen kon males waresen mati dengan wah urung ditendang kok sirah digathukke monggo aturi nendang sak rusa rusane pecah dasmu kajengipun pecah mboten nawa-nawa 114 tambah tak hitung 114 tambah 90 273 ngawur yo ben 340 390 850 walesen kon males walesen Thank you.
ratus seket sah lego. Weh, setan tenan weh, lah ditendang kok ngendani mana aku cemplung juga ngan menung surat tataran. Bisa nyuara. Ayo, kaki. Boyongan Ratu Ndorowati. Mungsu Senopati Ndorowati ora iso ngomong rambuke arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, lek ge. Aduh. Ayo, arep apa? Bandanan Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandan, sikile kerincungan. Ora iso piye-piye kowe? Nyepeleke ora. Orang guyu setan kowe ya. Perku jarang guyu ta kowe? Ora. Ora apa wong nang ngemit ditutup ya. Ayo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Perku jarang do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendrawan Durna nyekel aku wae ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Bendrawan Durna karo sapa wae sing arep tak kokon nyekel aku? Ora iso. Nyepel. Nami Bendrawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjur itu turu koko Prabu Manduro. Aku malah ketularan nih setiap ini. Lah terima enggak. Aku jarak. Iya. Aku dipindah sekolah ini. Misura nonggon. Aku dipindah tau pada kudara. Aku mah aku pada kudara. Ngatur sekolah negara Ndorowati di saya pada kudara. Aku junjungan aku gendongan pada kudara. Aku raiso melaku. Awakku loro kabeh. Ndek dumugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika Nata Ndorowati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe mbudidaya pados rana sanesipun. Gandeng anginipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye ya sira si adil ampun kakang kudu piye Koko Prabu lenggah teng negari Ndorowati kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo terus kula ingkang badhe nyaketi karang kadempel menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya ing Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalangkung tresnaniro marang diabanon cinawi bung yo yen pancen kaya ngono pun kakang manut Koko Prabu kula nyuwun pamit apa ora nganti Setyaki mangke pindah ribeti wis samangke kula piyambak ing badhe budal wonten ing Karang Kadempel yo si Adi ngati-ati aja kaya bocah cilik muni nggih kula nyuwun pamit Koko Prabu yo Kresna surti ati-ati duga-duga digawa yo yayi
Gus. Sampean rawuh teng Karang Kadempel kok pasuryane benten kan adat ingkang sampun. Napa ndara? Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Sopo sing orang kuatir jroning penggali. Lah pripun to? Kok sampean ngendika kaya ngoten? Watara dina ing kepungkur. Abimanyu Nyumpenowo. Impen niku kembange wong tilem. Mboten sah dipun penggalih. Ora sah cinakra bawa ingkang memet lan jlimet. Sampun. Mboten sah dipikir ndara. Jroning pasumpenan tanpa kanyono-nyono. Kiai Semar ingkang ngedeng lelumban leledang nitih palwa ana ing satengahing bengawan wekasan palwa katempu ing banyu ingkang bena kontal kaprapal kendang kapracondang satemah guragapan nggon kumungu saka nindra tumulyagan ninggalake Tanjung Anom tumuju marang Karang Kadempel tuwi marang karjaning Wa Semar Badranaya wa. Lah kula tesih seger waras ngenten. Sampeyan ngimpekke kula, kula sing mangimpekke ki mawon mboten napa-napa kok. Musike, Pak. Impen ki ya sok ana werdine. Impen ki dipirang werna telu, titiyane gandayane puspa tajem. Kowe jangkrik. Kowe kok mulang karo wong gerang. Kowe entuk ngelmu impen iki saka sapa? Saka bapakmu. Ora sah dadak mejang karo wong gerang. Ning napa sing di atur ke gareng niku bener lho Pak. Mengki nek impen ndara Abimanyu niku tiba puspa tajem utawa kadura dase. Wancinipun menapa ndara? Pitro dalem nalika aku guragapan saka nindra. Wancine wis brang wetan sumamburat Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing brang wetan Pitro. Nganti lura. Tegese kuwi impene puspa tajem utawa kadura dase. Monggo imbane wong sing ana sambung rapeti karo banyu ora tek apik lho Pak. Monggo keli, wah kuwi saya le ora apik nunggang kapal terus kapale kandas. Kuwi ya ora apik, ta Gong? Mbuh. Aku wis males. Ngomongi Semar ya sedo karo ngomongi tongkosong berbunyi nyari. Ora bakal digugu omonganmu yakin wis ta weneng no wae wis arep ana apa-apa ya ben disandang dhewe ora ana apa-apa ya syukur ngono wae tumrap awake dhewe rasa dadak gagah Semar Semar do omongi ngayal kok ora katrenjuk praptaning Raden Janaka tu Raden Werkudara karya kagiat ora Semar Badranaya lang lang yen dia mangung-mangung-mangung enten ngopo Gus Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih den nyaya Semar Ndatompo yo Semar Ndatompo Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk Abimanyu anakku Ndatompo Kanjeng Rama Kiai Jodipati bekti kula yo Abimanyu Ndatompo enten apa Gus lah kok janur gunung kadingaren sampeyan rawuh sumengko wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar. Kula. Prataku ning Karang Kadempel munedya nanting marang Kakang Semar. Nanting bab napa? Ngerti yo. Lamun dina samengko Janaka wis suwita marang Pandhita Anyar Katun ing mapan ana ing negara Ngastina. Kepara Begawan Dewa Wisa. Begawan Dewa Wisa ingkang bakal murungake perang Bratayuda Jaya Binangun. Kamangka syarat sranane sarta ruba pepanggil ingkang kudu ndaaturake ora ana kejaba mung bandaning Kakang Semar Badranaya. Mula Kakang sing gedhe pangapuramu yen to praptaning Janaka ana ing Karang Kadempel sayekti mung bakal mboyong Kakang Semar ana ing negara Ngastina. Yen Kakang Semar bongo mesti bakal tak rampungi. Yen Kakang Semar mbangun miturut marang pangraing Janaka ayo tak kanthi ora sarana bandan aja nganti disenisin dening kawula sak Karang Kadempel Kakang Nayantaka
Anut lakoning Kurawa ingune patine sang Abhi Manyu ana ing citra tandya sang Satyaki Magut ngambil sanjata ing nuwun sewu Kanjeng Rama menawi paduka Kanjeng Rama badhe ngrudapeksa kalawan Wana Yantaka ingkang putring Tanjung Anom ingkang boten ngelilani menapa paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng labetanipun Wa Semar ingkang tansah hanggung cinaket dening para Pandhawa teka sak mangke namung saking krana dawuhipun Begawan Dewa Wisa pandhita ing negari Ngastina paduka badhe mentala dhateng Wa Semar Badranaya duh Kanjeng Rama menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng tingkah lampahipun Kurawa ingkang tansah damel srana pejahing tuwin cintrakaning para Pandhawa kenging menapa paduka Kanjeng Rama kekalih tasih kerut larut dhateng panglembuing para sata Kurawa Kanjeng Rama Abimanyu kowe bayi wingi sore ngerti apa kabeh iki tak lakoni kanggo kamuktening Pandhawa lan kanggo tentreming Pandhawa mukti lan tentreming kang pundi teko paduka ngiklasaken dhateng pejah gesangipun Wa Semar menapa inggih boten wonten srana sanesipun pundi wonten lamakipun ing atasipun badhe murungaken perang ageng teko dadak mawi bebanten bebantenipun Siwana Yantaka kula ingkang boten ngiklasaken Kanjeng Rama kedugi mboyong Kyai Semar menawi saged nugel jangganipun ingkang putra bocah wingi sore ngerti mopo organe kanjeng karo Kakang Semar apa mbok anggap wis bener patrapmu perkawis bener lawan boten badhe kula pasraken dhateng panguwasaning Gusti upami kula menika wantun kan Kanjeng Rama mongko nyatanipun dening Gusti ngakarya jagat dipun anggap lepat mangke menawi sampun titiwancinipun badhe kula saur mangsa kalanipun bocah ngeyel karo wong tuwa kaya apa aku njaluk tak ajar monggo kula ladosi Kanjeng Rama Bondoi aku ikhlas. Aku lilo. Penyakit to. Arep gedhe dhuwur. Gocek wae simbar jaja ora wedi. Ayo, kowe iso mbayang Semar yen to wis gumlundung sirahe Nala Garing. Iye, Reng, tetep kalah to. Wong kono gedene ora jamak kowe. Aneh-aneh, Gong. Ngopo? Ngopo? Maju le. Mbok kemulan. Angine kaya ngene kon maju-maju werna-werna ora. Thank you.
anak-anak Semar malah ngeribeti lakune Wargodoro si Batangin mutibamu. Dronoyo Wuninga Dyan Abimanyu kendang kapracundhang nalika semanten sanggan para putra Kelurahan Loro Garing Petrus mawon Kelurahan Bagong ugi kendang kapracundhang kontal kaprapal sigra ngeningaken cipta mumbul ngawiyat ical Kilir Semar Dronoyo. Semar ilang saking Pandulu ical dipun kedepaken karang kadempel katingal suwung. Wah, yen nganti didangu haru Dewa Wisa gurune awake dhewe kepiye dipun aturaken menawi Ki Semar sampun sirna marga layu ketitik sak mangke sampun boten mampan wonten ing karang kadempel. Yen nganti mengko eneng apa-apa monggo dipun tanggel Kakang Mas Klani ngerayeng madu koro kemawon Kakang Mas. Umilahing Semar opo tawi gatine dine jereng kita ngabian turun ngarso ulun melegegek ugek sakdu lito mel mel ulun. Kula namung badhe nyuwun pengadilan. Krana miturut saking sapangertosan kula ingkang nami Bratayuda menika sampun kinudrat dening panguwasaning dewa. Ingkang sami nglampahi dereng lahir kemawon Bratayuda menika sampun cerat dening para Jawata. Lha kok menika wonten satunggiling Brahmana ingkang wantun badhe ambirat kodrating jagat mongko dadak nganggo ngagem reruba pepanggil pejah gesangipun ingkang abdipun Semar. Terus kula ajeng nyuwun mriksa Semar niku napa? Kula niku mung derajate ngaceplik, kula niku mung ponakawan. Lah kok migunani temen urip-uripe Semar kok iso dinggo ganjel srana wurunging Bratayuda. Menapa mboten wonten piyayi satriya Nalendra sanesipun ingkang trep dados saracana mburunging perang ageng Bratayuda. Latik Semar. Terus kula niku napa coba kula suwuni prisa. Semar. Saya dikabing ing dumadi ning jagat mau minangka dadi pacobaning para Jawata. Ngerti yo. Lamun sejatine apa ingkang katindake dening pandhita ing mapan negara Ngastina mau mung kinarya karti sampeka. Kabeh mau mung akal kiling Sidurdana nggone tansah lan kepingin gawe cintrakaning para Pandhawa. Mula srana api-api murungake Bratayuda supaya iso gawe pati ning Nata Ndrawati lan Kita Semar sayekti kabeh mau mung gayuh marang ringking para Pandhawa. Nanging kita kudu nyumurupi yen to sejatine kabeh ingkang lumadyaning jagat kodrating jagat tan bisa diwiradati dening sadengah titah sapa wae Semar. Nggih lajeng kita ingkang kudu duwe kewajiban mangrurah satru murka ingkang sejatine aling-aling
wujuding pandhita ingkang suci katus sasutapane nanging sayekti kuwi wujuding angkara murka ingkang bakal gawe geger jagat saisine Semar. Nanging kita aja wujud kaya mengkono. Kita bakal ulun dandani wujud Brahmana supaya tanding sak bobot kalian pandhita ing mapan ana ing negara Ngastina Semar. Kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung Semar. Kita wis wujud Brahmana tu mulai muduna ning jagat. Kita urun paringi peparap begawan asmoro santo. Inggih kula nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jagat Dewa Bathara. Bener apa kang dadi rantamane ngatiku Werkudara kalawan Janaka. Sawise ngamperake Begawan Durna ana ing Saka Lima lah kok lumarep ana ing Karang Kadempel. Mesthi bakal mbonto lawan Kakang Semar. Nggone bakal didadekake tumbal wuruking Bratayuda jaya binangun saka iku pertikele Begawan Dewa Wisa. Ya muga-muga panakawan bisa dadi srana wuruking Janaka lan Werkudara nggone mboyong marang Kyai Nayantaka. Aturaken ketiwasan wa Semar Badranaya binayong wonten negari Ngastina. Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Rama Kyai Jodipati ngamboyong pangandhanipun Kanjeng Rama badhe dipun dadosaken tumbal wuruing Bratayuda jaya binangun larak tenan to. Wong gebuki kasur to, Tru. Kaya disetel kendange babah. Ayo sike kaya kok ditutuk barang ora. Kowe ngopo? Aku ki mikir bapakmu kowe tatet-tatet-tatet. Nginyen kamapunten, Lur. Abimanyu kula wonten maring adawu. Iki nek ora kowe karo aku golek wong supaya bisa dadi srana mungsuhe pendhita ning mapan negara Ngastina ora bakal rampung para paduka yen melaku kula dherekaken Kanjeng Prabu. Pendhita nggih. Pun terus langsung disuwuni prisa mawon.
sampean sapa menemban? Nami kula Asmara Santo. Loh. Oh, pun boten saniki mawon iki Asmara kakangne Wahyu. Udu-udu kok ngono. Niki sing sok nusul nika sing ngefan kali Tatin niki. Aja ngawur to kok ora. Kowe tak sebdake dadi celeng kowe. Ora sak penakmu dhewe, aku Asmara Santo Penemban. Ana dawuh mopo sinuwun? Menapa kula dipun parengaken nyuwun sak biyantripun Penemban? Kowe butuh tul tak tulungi, kowe butuh apa? Kula menika nggadahi mengsah. Ing namanipun Dewa Wisa wonten negari Ngastina. Menapa Penemban sagah mejahi mengsah kula? Yen mancen pendhita mau watak angkara budi candala aku ora bakal wegah Petro. Nun. Rene to? Nggih, nggih. Pripun? Tak wenehi layang. Nggih. Diaturke Ndara Jembawati. Udu. Lah sapa? Ning Ngastina terus. Menehno karo Begawan Dewa Wisa. Oh. Isine layang penantang. Penangsang penantang. Terus mungkin nek kula diajar ta mriko, mengko kowe matur layang aja dibuka nek aku durung lunga ngono. Oh, nggih. Aman ngono ya? Nggih. Wedian ratu iki nek pinter. Niki lho nulis dek kapan nulis? Lho nulis layang ini dek kapan? Wis to, ora usah cerewet. Kowe ora ngrasake adem apa? Adem, adem. Terus gak cekat-cekat? Nggih. Kaya wis bali sampun Penemban ya wis kadhaipun Kakang Yai Arjuna apa dinayu Werkudara entuk gawe apa ora Koko Prabu ngaturaken cabaring damel nalika suwan wonten negari Ndarawati malah kula dipun wirangaken dening Koko Prabu Ndarawati tumuli kula bablas wonten ing Karang Kadempel namung kemawon Kakang Semar badhe kula bondo ical saking Karang Kadempel. Mbok menawi sampun lenggana dhateng kawontenanipun tumuli ngraga sukma sowan dhateng ayunanipun Gusti. Yen ngono Semar dianggep mati ora apa-apa. Mingkari Ratu Ndarawati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun, kula ingkang sowan. Petro. Nggih. Ngopo suara Ngastina? Ngaturaken Nawala. Kunjuk sinuwun Prabu Duryudana. Nawala saka sapa? Kula trimaos piyambak namung sakderengipun kula nyuwun pamit. Gusti iki tak wacani dhisik. Nek wis tak waca kowe tak keparengake lunga. Niki wau dawuhipun pepundhen kula sadurunge diwaca kula ajeng lunga riyin mengki ndak kula sing dadi sasaran. Sampun cekap semanten atur kula matur sembahun nyuwun pamit tambah pangestu sehat dadi nggih. Lho. Ndara Werkudara? Iya. Kok teng mriki? Wah, rasa cerewet ora ngerti. Bu atur ngertimu apa? Ya wis. Wah, setan. Malah ngece. Diwaos, Nger, diwaos nawalane diwaos. Bobo Penemban. Ana dawuhmu apa? Na
Kawolo tapastani pun nalindring Durawati nantang datang jangan diko pegawan Dewa Wisa menawi saestu badhe kepengin bondo nalindring Durawati dipun tenggo wonten sak jawining rangkah Praja Ngastina abenajeng mengsah noto Durawati perang tanding weh lah nyepeleke karo Dewa Wisa. Kalau kaduan kula delok pun diwaos Sinten Durudana terus duka layang penantang saking koko Prabu Durawati bawa penemban sing ngomong ngono sapa ya nganu anu sinten Prabu Durudana terus ampun godan kok medeni suwe-suwe ya wis yo ya engko dilongkes nggih. Ku Kresna pancen kepara nyapa nanging ora aku sing tumandang lho sapa wong Kurawa ngurung jago aku ya ngurung jago kaya ngapa jagomu ah padha-padha tuane ya pendhita gleleng oke ya kedune nganggo serbet nggo sekak. Aduh. Ora sing apa-apake kok le sambat kaya. Gong, ini ora dipresake. Tatu ya le. Ora i. Wo. Ora kena jak golek dik yo. Dewa Wisa, iki sapa? Aku Asmara Santa. Kowe ingkang bakal murungake Bratayuda ya apa ora? Ayo. Aku ingkang tansah gegeki lawan Bratayuda. Bratayuda kudu dadi. Kuwi perang suci ora kena ora dadi mergo jroning Bratayuda bakal kisah sing angkara murka. Kowe sing tak nggo ganjel Bratayuda. Sing kiwa gedene ra jamak-jamak ngantem ra iku nganti rasane lara iki tapak budha ayo kapokmu kapan kowe kudu mati kowe sing mati babar sedatining wujud Asmara Santa babar iku Semar Badranaya Dewa Wisa babar Pandya Betari Durga Kakang Semar. Lah rak tenan to. Jumbuh ngendikaning Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang padha wenang. Kowe angkara murka sing bakal gawe geger ning jagat. Sing bakal gawe wisuna ana ing donya. Ayo seminggir. Aja ganggu gawe dulur-dulurku klek. Nendi jeneng bleko nang siji loro telu kene. Sing padha ngadani bersih telaga nganti ganggu gawe aja takon dosa mungsuhmu aku tak kumbala geni sak rombonganmu kula nyuwun pamit Kyai Semar kula nyuwun pamit
ya saiki tak ulungake tanganku loro bandanen. Bandanen. Maido apa ora kowe saiki? Kowe maido karo cape kadangmu Ndorowati. Yen to pendhita ing mapan negara Ngastina mau mung panggaweane Kurawa. Ngapa itu? Wedian. Mulane rasa ngelucu. Wes, wes. Ditutuke sesuk bengi, aja kuwatir, wektune jek akeh jek dawa. Percaya ora karo aku? Nggih, kula pitados. Kowe luput tumrapun Kakang, luput karo Kakang Semar. Nggih. Perkudara rumahsane kleru ora? Yo, kleru. Ya sesuk iki arep swita karo sapa-sapa ki tarenipun Kakang. Sesuk iki arep kowe purwita karo sapa wae kuwi tarena karo wong tuwa. Kakang Kresna, kae aku arep pengin swita karo kae ngelmune piye? Takono karo aku dhisik to. Ora kok jusak gleme dhewe. Nggih. Kula lepat. Ayo bali ngestaken dhawuh. Perkudara yo. Bali ning kasatriyan. Yo ngestokke dhawuh. Yen ketemu karo Semar aja lali kowe nyuwuna pangapura. Yo ngestokke dhawuh. Wonten jawuh sinuwun. Napa sing digadang ora kelakon? Rekake api-api gawe pendhita kedadosan saking Pandya Bedari Durga. Supaya Pandhawa dadi siji ning Ngastina, nek Pandhawa teng Ngastina gampang nggone gawe pati ning Pandhawa. Ning nyatane kadenangan Ratu Ndorowati. Ripun iman ampiak awur-awur mawon nggih. Kudoro, ayo bali ning Ngastina. Jagat tuk mungo-mungo paneng sapucak ing bukir marbak bangsu mirat neng soroting surya mikolan gunung gunung sami den mboten menapa-menapa. Sing jeneng menungsa niku kedurungan ina lali salah apes lan mati. Yo. Sedaya pun ketinggal padang. Awi. Mugi-mugi inggih menika bersih tlaga ingkang linampan wonten ing dusun setunggal kali tiga blok Kunang mriki tansah pinayungana ing karaharjan katentreman karo Kunan. Lan menapa ingkang dipun gayuh saged kasembatan sing dijangka isa kelakon antuk berkah ing Wang Mahanasa. Yo. Purwa Madyawusana pun kula lakoni mundi dawuh pandharipun para sepuh enten lepate Semar nyuwun pangapura kula sak rombongan nyuwun pamit mugi-mugi wlejeng dumugi sudung kula piyambak-piyambak Ndara.